Kudara. Lah kok dadi si Adi malah mentala nundung kelawan Sedewa. Jernyatane kuwi kadangmu, kuwi adimu dhewe. Wah, ilang-ilangan nduk siji. Tinimbangane aku dadi wong tuwa dipaidu karo Adi. Kadang taruna ora pisan ora pindho Sedewa mesti nyentulani rembuke wong gerang-gerang. Yen dinengke ndak gembelo sirahe gleleng pacahe. Wis ben minggat yo ben. Dimas yen ngono Pandhawa kurang siji, Pandhawa gutang. Pandhawa ora jangkep 5. Wah, mengko golek cah-cah kuwi. Cah-cah sapa Werkudara kok cah-cah? Nggo ganep para Pandhawa. Nekula kurang siji Sedewa, tegese Pandhawa ora diakoni dening jagat yen to araning Pandhawa 5. Ya wis ben. Mengko golek sing biya warake saiki arane ora Pandhawa 5 ning Pandhawa 4. Werkudara ku susu ngawur omongane. Pandhawa kok ming 4 ki piye? Pandhawa ki 5. Wah, sing arane kudu 5 sapa? Nyatane sing siji minggat. Lunga merga si Adi. Aku ki nek dipaidu karo wong ora seneng. Aja kok Sedewa nekula maidu Werkudara takon minggat. Aja kok nekula Janaka maidu karo aku mesti takon minggat. Aja kok Janaka kowe maidu karo aku bareng kakangku mesti wis ben ning kono wae. Aneh kowe. Wah, ora takon minggat. Ora wani. Yayi. Samangke ngaten kemawon. Gandeng kelampan menika tok sumberipun saking Ngraka Indrawati. Mila menawi paduka Yayi Prabu tumunten maringaken pustaka Jamus Klima Sada dhateng Ngraka Indraka. Pusaka tumuli badhe kula tampi. Sasamunipun kula nampi pusaka. Kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Indrawati. Menawi negara Indrawati sampun ketingal padhang, pusaka kula kunduraken kula ingkang upaya kadang kula Sedewa. Badhe kula ripis pados wangsul dhateng negari Ngamarta. Koko Prabu, pangandika maduka dipun mirengaken sangya para punggawa nayaka sak negari Ngamarta. Mila sampun lincak menapa ingkang sampun paduka ngendikaaken, kula mboten badhe atur dura dhateng paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Dipun sekseni para kadang Pandhawa ing sami lenggah wonten negari Ngamarta tuwin para nayaka punggawa. Menawi Ndrawati sampun ketingal padhang, tumunten kula badhe angupaya wonten pundi denungipun kadang kula ragil. Koko Prabu menawi tetula mekaten Werkudara Janaka nekula seksenana Dimas pustaka Jamus Klima Sada ndak paringake marang Koko Prabu Ndrawati kinarya tumbal wadaling praja. Duh, bareng kakangku aku mingkari manut Koko Prabu kula semanggaken. Sabanjure Kyai Prabu Ndrawati apa to menika ndur marang Praja Ndrawati. Kasinggihan Koko Prabu. Lah kusik pun Kakang terus piye? Koko Prabu sawetawis lenggah wonten ing mriki. Nuwun sewu mboten ateges kula menika kirang tata krami dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging paduka kula agem kinarya tanggelan. Lho, tanggungan piye? Sampun ngantos sakmangke kula menika kininten atur dura dhateng Kyai Prabu Darmakusuma. Sasamunipun negari Ndrawati menika ketingal padhang, tumunten kula wangsul dhateng Praja Ngamarta, sesarangan ngupaya wonten pundi dunungipun kadang kula ragil. Ngono Kresna. Inggih. Yo, Yen pancen kaya ngono pun Kakang mung kari manut. Yayi tumuli kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit monggo Koko Prabu kula aturi nampi pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kali lumut ambra kanggeng awita denceng dencengan
Koko Prabu, wonten dawuh Yai. sapengeripun Koko Prabu Indrawati, dereng kemawon kula munjuk atur menika kadidene sowanipun Petruk Kanthong Bolong Sumawana Bagong. Ladala. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro. Mesinipun Petruk sowan menika tartemtu wonten wigatos badhe dipun aturaken paduka Prabu Darma Aji. Ing makaten punten timbal ana Petruk wigatosipun menapa? Menapa saking pribadinipun Petruk piyambak menapa dipun utus dening tiyang sepuhipun inggih menika pun Kakang Semar. Yayi tumuli katimbalana ing Ngrakandya ngangluaken jangga nilingaken Karna midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka. Koko Prabu kasinggihan mekaten Petruk Kanthong Bolong Rarja sapraptamu Panakawan nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing lodone dumawahing tawang tuwang linepatna ing tulak manu sewu kalapatan diagung pangasama paduka menawi wonten kiranging tata krami anggen kula sowan ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumeng kemeng mahabekti kula katur sinuwun nyaya Petruk Kanthong Bolong ndak tampa pangestuning sun tampanana kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan prayoga nunggunmu ngadhep ngarsaning sun sampun boten kirang prayogi sinuwun Panakawan Bagong padha rarja sapraptanira berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma winantu ing suka basuki sowan kula tebih saking Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sang Nata nyaya Bagong pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan diprayogakno anggonmu sowan Bagong sampun boten kirang prayogi sinuwun Petruk Kanthong Bolong padha raja sapraptamu pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk ya Petruk pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan Bagong padha raja sapraptamu pangestunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula nggih Den ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan Petruk slamet tekamu wilujeng bekti kula kunjuk Bagong slamet tekamu wilujeng bekti kula katur Den ya tak tampa prayogakno nggone padha ngadhep nun inggih sampun boten kirang prayogi nun inggih sampun boten kirang prayogi Panakawan padha raja sapraptamu Petruk lan Bagong pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk prayogakno Panakawan nun inggih mboten kirang prayogi nun inggih mboten kirang prayogi Panakawan sakarone padha raja sapraptamu wilujeng bekti kula katur Ndara iya pangestuku tampanana nun inggih Bagong padha raja pangestunipun Ndara Rakanu Nekula bekti kula kunjuk iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat terus kok kaya kurang siji ya mbok menawa ora mangkat ora sowan mesti ana bab sing wigati wis ora kuwi dudu perkarane awake dhewe wong awake dhewe iki ming batur awake dhewe iki ming Panakawan ana priyagung sing ora tindak sowan ngersaning Sunan Prabu Darma Kusuma ki mbok menawa ana bab sing wigati. Mula iki ora usah dadak dadi pikirane awake dhewe sing bakal awake dhewe diutus bapak sowan ing negara Ngamarta. Siap. 87, 86, 86. Ngawur ora urung-urung kok wis 87 denggonmu. Kelahiranku. Kelahiranmu. Panakawan wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa Panakawan mara gage matur marang panjenengan ingsun. Kepareng munjat ngersa paduka Gusti kula sanata menawi wonten lepatipun ingkang putra Anabdi Petruk nyuwun pangapunten. Iya Petruk ora dadi ngopo nun inggih. Kepareng radi maju anggen kula ngabiyantara sinuwun. Iya Petruk ndak keparengake. Oh, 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 oh,